Tambah suge, tambah kemenye. Apa? Wingi aku mari ketemu lananganmu. Terus apa? Ya enggak, kok iso no seneng nang kono yo. Ya iya ta lah wong aku menggodang ini iki kok. Wis gak wis saiki. Aku lek gak kon kei meneh, tak kandhakno kena umi saiki. 200 ae. Mau ora kate wong mak naringi kon kei 300. Gak aku lek gak 1000 mau aku langsung aku lambeku ngablak nang umi. Lek gak 1000 saiki. Kon niku anu menis ambek Lah kon saiki pikirin dhewe wis kon timbang tak kandhakno ae kon ngilangan dhuwit 1000 ae. Ya Bapak wis saiki. ora nang mak soalnya aku gak nggawa duit cash iki. Lho TF-en tak kei anu e. TF aku tak TF. Kon niku wis kon 1000 lho ya. Ya. Kurang 100 saya aku kondo temenan langsung Kon saiki. niku kok duit aja nang aku. Gak Aku bolomu Wis salah asli. apa kon timbang iku jenenge rahasia Nomor lho kon telepon yo. aku kirim nang ndek aku. Oh yo, tak kirim lho ya. Awas kon tak anteni sampai di atas 1 jam, langsung kon tak kuandakno. Pokoknya kudu lho ya. Aku iki sik seneng-seneng iki. Iya, aku seneng. Aku ndelok kon bahagia, aku ya seneng ndut. Wis pokoke padha senengin lho ya, aku ya seneng. Pemerasan yang aku pemerasan. Ya ora ndut, aku iki jenenge menjaga rahasiamu. Kon niku lho. Iya. Lha wis lho ya. Ya. Wis aku tak kunci. Ngono wis iki tak kunci. Dan ono lek ora nang iku. Tak dongano kon bahagia ya ndut ya. Bahagia nemen aku wis. Tapi aja sampe doyanan ndut susah kon. Ora kate Wis aku. kabeh kon. Wis tenang ae aku iki pinter lah. Ya wis lek ngono. Ya wis ya ndut ya. Ya. Suwun sak durunge. Dadah. Dadah. Lama jane seri. Isone meras aku, ngerti lek dhuwitku akeh paling.